iku hadhil qaryah inna ahlaha kanu zalimin qala inna fiha luta qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'ata kanas minal ghafirin. Walam majaat lan semangsane teka sapa rusuluna pira-pira utusan ingsun ini para malaikat teka Ibrahim ing Nabi Ibrahim oleh teka bil busyra kelawan go berita gembira ini ku bi Ishaq kelawan lahire Ishaq wa Yaqub lan lahire Yaqub ba'dahu kang sakwise Ishaq anane ba'dahu ku anake Ishaq mboten kok adike sinten Ishaq. Qalu padha matur sapa rusul inna muhliku ahli hadil qaryah inna sak temene kita para malaikat muhliku ahli hadil qaryah iku sing bakal ngrusak penduduk iki penduduk Sodom niku sing mergo di penyakit homosek qaryati Lutin tegese desane Nabi Lut inna ahlaha sak temene penduduke Korea iku kan ana sapa ahli wae iku dolimine iku dolim kabeh manane kafirine iku kafir kabeh. Ya terus bahasa Arab niku benten mek basa Jawa badan niku mboten mesti dadi Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Eling-eling nasabe napa Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Mriki takbire iku bi Ishaq wa Yaqub napa ba'dahu manane ba'dahu sakwise Ishaq maknane anake napa ngono mbok anggap adike no. Mboten niku. Qala dawuh sapa Nabi Ibrahim mutegese Ibrahim inna fiha sak temne ing dalam Korea luton ana nabi Lut. Qalu padha ngucap sapa rusul nahnu a'lamu biman fiha. Nahnu te kita a'lamu luweh roh biman kelan wong fiha kang ing dalam Korea. Lanunat jiannahu yektine bakal nyelapno ingsun hu ing nabi Lut. Bitakhfifi lan takhfif wa tasdidi lan tasdid wa ahlahu lan keluargane Nabi Lut illam ra'atahu kecuali bojone Nabi Lut kanat ana sapa imro'ah yumnal ghafirina setengah saking wong sing utawa termasuk kaum sing kena siksa ail baqina tegese sing karek kabeh fil adabi ing dalam siksa. Walamma anjat ngene iki kula critani nggih, mengki wonten cerita unik. Nabi Lot niku urip teng Sodom, urip teng Putih. Sodom. Nah, jare tiang-tiang sakniki jare teng Yordan, derek Yordan. Terus kaum niku senengane iku homoseks. Wong lanang seneng wong lanang. Terus riyen niku dipun masalah gitu, terus senang sejenis mulai lesbi homoseks. Wong saiki jare LGBT no. Niku wis pokoke punane kuno wong wis bulet. Sampeyan karek terusno. Dadi wong bulet iku wis kuno. Nah, sing penting sampeyan niku eling dialoge malaikat. Malaikat itu gak ada etika. Tapi saat duwe-duwene etika malaikat asal ijek makhluk darani bodho ora gelem. Mulane wong ngaku ngalim boleh, sampean ngaku ngalim yo oleh. Wong darani bodho mesti ora. Ngeten dia lagi. Ketika para malaikat niku matur teng Nabi Ibrahim, wis kowe ndonga suwi yo anak saiki tak turuti duwe anak. Selesai diskusi tentang busyra bil walad itu selesai. Garwane Nabi Ibrahim senang banget. Setelah diskusi itu selesai, diskusi ganti yang lain, berdiskusi busyra, berita gembira, yaitu Nabi Ibrahim gadah nopo turunan, ya. Terus diskusinya ekstrim. Wah, aku yo mampir, apa yang Sodom? Apa merusak wong apa? Sodom. Jadi malaikat itu sak paket, kibar ngekei berita gembira plus merusak. Ya ora beban wong dekne malaikat. Ora kok sesuk-sesuk riboten dadi berdiskusi. Terus sampai Nabi Ibrahim dibantah. Inna fiha lutul, karepmu piye? Di situ itu ada hamba Allah yang soleh, yaitu Nabi Lut. Nak sak kampung mbok rusak, mesti Nabi Lut ya kan. Tapi malaikat ya ora trimo derana. Ora roh, nahnu alam ban aku roh di bangku. Jadi wong darani bodho kuwi ora trimo. Jadi ora wong tok malaikat tok ya ora trimo.
Mulane kowe tak arani bodho ra trimo ya maklumi. Kabeh wong modern napa? Kula eling gawe Sidina Ali. Wa min fadhailil ilmi ayyafraha ma yunsabu ilaihi wa illam yakun min ahli. Termasuk keistimewaane ilmu adalah wong sing bodhoe nak darani pinter seneng, padahal ora roh, tapi darani pinter iku seneng. Dadi ilmu saking hebate, sing ra roh darani duwe wae seneng, padahal ora roh. Iku jenenge apa? Boleh terus nang. Terus ada kejanggalan atau aturan para malaikat itu tidak boleh nyiksa satu kampung yang di situ ada orang soleh. Sebab itu Nabi Ibrahim itu janggal, nak ono kampung ono wong soleh kok nopo disiksa. Lan Nabi Ibrahim inna fiha nopo. Nek kula waca. Kula waca mengke dieling-eling bahasa Arab. Niku terkenal dan saya punya kepentingan, punya niat. Ini harus jadi etika kita. Hada badal mujaladata allati taqaddamat fi qouli yujadiluna fi qaumil. Haitsu qala lahum. Terus bagian ayat menerangkan Nabi Ibrahim itu berdebat sengit. Mujadalah itu berdebat sengit tentang malaikat yang mau menyiksa kaumnya Nabi sinten. Kenapa berdebat? Karena Nabi Ibrahim mengira malaikat ini ngawur saja main garuk. Masa ada Nabi Lut kok disiksa, digaruk maksudnya. Dari malaikat qala lahum niki dialeke. Atuhlikuna qaryatan fiha salasumi'ati mu'minin. Qalullah. Terus kalau ada satu kampung kemudian mereka jahat semua tapi ada 300 yang mukmin, menurut kamu disiksa enggak? Enggak. Kalau 200 enggak. Kalau 100 enggak. Kalau ada hanya satu saja yang mukmin mereka semuanya kafir, malaikat masih menjawab tidak. Aku rawani merusak satu kampung habis kalau ada satu saja orang. Terus akhirnya Nabi Ibrahim menghentikan qala inna fiha Luto. Jadi pertanyaannya mulai atuhliku naqaryatan fiha salasumi'ati mu'minin. Apa kamu merusak satu kampung yang di situ ada 300 orang apa? Mukmin. Dan malaikat enggak, kita enggak berani. Sampai 200, 100 terakhir satu saja. Yang melane normalnya Indonesia itu ora disiksa. Ormas apa wae ono. Boleh sing ekstrim sampai sing orang ekstrim. Mulai sing simbole kalimat tauhid sampai burung merpati ono kabeh. Paham ya? Ono iki simbol teletabis niku ora simbol wae sama kabeh. Boleh sing gambar wae. Gambar Hello Kitty tambah akeh. Normale Indonesia ora kena siksa. Mergo 300 wae, sitok wae ora. Terus mengenai sing syukur ya, terus aman Indonesia ini semua aman Indonesia ini aman. Kalau mau rame-rame jangan uang lah ya senang rame-rame. Di TV rame berita rame ya rasa senang. Aneh-aneh. Ada gaya nyesal Indonesia ribet rame tok. Misalnya beritanya itu gak seru ya ora senang. Jadi ternyata sing pangeran nuruti karepmu seneng delok sing nopo. Kalau berita bangsa orang nyerempet-nyerempet seru atau sing rontok-rontok ngono iki yo ora seneng. Nek seneng yo sing seru yo aneh-aneh. Ya terus niki apal tenang ya. Terus atuhliku naqaryatan fiha salasumi'ati mu'minin. Qalullah ila anqala afara'aitum in kana fiha mu'minun wahid. Bagaimana kalau satu kampung itu hanya satu orang mukmin? Qalullah itu pun tidak akan kami siksa. Qul inna fiha. Malaikat jawab, qalu nahnu a'lamu biman fiha. Terus ngeten di zaman Nabi Sugeng nanti ngendikan iki rumono tenan. Allah meninggalkan untuk umat ini dua rasa aman. Yang satu sudah pergi suatu saat. Yang satu tidak akan pergi itu terserah kalian. Terus apa ya Rasulullah? Yaitu saya dan istighfar. Kata Nabi apa? Saya dan istighfar. Ini ayat wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Berarti selagi ada Nabi, maka enggak akan ada apa? Siksa. Siksa misalnya bumi diwale terus ada macam-macam. Terus wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan Allah pun tidak akan menyiksa kalau mereka mau nopo
istighfar. Berarti yang mengamankan dunia itu satu Nabi. Dan sekarang secara lahir ya tentu nggak ada. Ya tapi kita harus menggarisbawahi saya ulang-ulang itu secara lahir ya. Karena kita yakin Rasulullah itu tidak pernah meninggalkan kita. Ini bukan karena mitos atau kultus. Saya itu sudah tajribah. Semua ulama mesti pernah kasyaf. Aman saya pikir, sing darani mati, itu hilangnya roh. Jadi jasad kalau ditinggal roh itu namanya apa? Mati. Tapi roh itu maknanya kehidupan. Nah kalau roh jasad ditinggal roh itu mati. Kemudian roh ini bisa disifati mati apa enggak? Enggak. Roh maknanya kehidupan. Roh itu maknanya kehidupan. Nah ngono para nabi itu tidak mati, masih menunggui kita, masih mengawal kita. Sebab itu dalam tahiyat kita tidak boleh pakai dhamir ghaib, tapi assalamu alaika, pakai alaika, salam untukmu ya Rasulullah, alaika. Padahal Nabi itu sudah tidak ada, karena itu hanya secara zahir. Hakikatnya Nabi masih di hadapan kita. Jika kita kalau salam, assalamu alaika, alaika yang atasnya jeneng. Nah, jadi ini roh hadirnya kanjeng Nabi, jadi innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini kan urusan wong mahjub sampai gak. Tapi normalnya kena umatnya tenan ya assalamu alaika, bukan alaihi, tapi apa? Alaika. Alaika berarti khitab. Khitab itu di hadapan Anda. Ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Kalau sampai nggak bisa mukasyafah, ya dilatih secara akidah itu tadi. Jasad itu mati karena ditinggal roh. Roh tidak bisa mati. Berarti rohnya Nabi masih menunggu. Atau begini cara berpikir Anda. Sekarang keyakinan Anda orang mati syahid itu hidup apa mati? Orang mati syahid. Orang mati syahid itu apa? Hidup. Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat, atau wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wa Rasulullah sayyidus syuhada. Kalau sekedar mati syahid orang kebanyakan saja masih hidup, apalagi Rasulullah itu sayyidus syuhada, ketua dari sekian orang yang syahid. Tentu Rasulullah itu hayyun layang. Sehingga ini penting buat alaqah kita. Makanya semua berjanji, semua tiba di karang ulama itu semuanya pakai dhamir khitab. Assalamu alayka ya sahabat. Salatu wa salamu wa alaihi wasallam. Pokoknya assalamu alayka ya Rasulullah, semuanya pakai apa? Khitab. Khitab itu artinya hadir. Makanya masyhur dalam cerita-cerita Ibnu Hajar Al-Haytami itu orang yang mengharamkan apa itu? Apa itu nasyid? Nasyid itu ya kayak ini lagu-laguan yang muji Nabi itu. Nah itu kalau sudah hadir, sudah isak itu kan sampai agak-agak joget. Apa terus jenis cara ini? Nah juga tak kau dangdut no. Bahasa Arabnya boleh toroban, toroban wahanat. Nopo. Apa kan? Sing kue dibaan terus rodok jadab. Ngeflay apa tuh? Orang tak ngeflay. Tapi ra mikir utang kan, pokoknya perkara hadirin Nabi. Ibnu Hajar Al-Haytami itu mengharamkan besar. Dia berkali-kali ingkar pada beberapa habaib, beberapa ulama yang kalau baca tiba berjanji itu ngeflay itu agak-agak ya sudah seperti itu. Kemudian suatu saat beliau hadir di acara Maulid. Kemudian spontan dia ikut goyang-goyang juga menasik. Tidak tahu masih orang tabuannya atau orang itu gak usah bakas ngomong. Soalnya terus asik. Beritanya 5 tutor itu toroban itu ya, gerakan yang seperti itu namanya toroban. Ma'anaka haram tahu. Kalau padahal Anda mengharamkan. Kata saya Ibnu Hajar Al-Islami, mulai sekarang saya akan tidak mengharamkan dan saya akan ikut. Ra'aitu Rasulullah fi hadzal majlis yaf'alu. Dan saya melihat Nabi di ini majlis melakukan itu. Jadi semenjak itu terus wong ra roh critane. Terus sing ra paham lah sing bebo ngene iki. Jadi akhirnya wis ra paham lah pokoke nek joget-joget gedhe-gedhe terus kaya wong paham ngono terus.
Jadi pertama itu paham sesuai gaya koyok wong paham. Gue sampai niru wong paham gue apik. Jadi mulane gaya paham itu penting. Koyok iya. Sekarang ada ketambahan era Sayyid Ali, ada Simtud Duror. Dulu yang paling terkenal ya Tiba Berjanji. Saya tuh apal Tiba Berjanji. Bukan karena seneng tibaan, saya tuh seneng ilmiahnya. Kalau saya mulai pertama itu seneng ilmiahnya. Sekarang ya mulai belajar Simtud Duror. Tapi mulai dulu saya seneng ilmiahnya. Ilmiah itu artinya begini, yaitu tadi. Tanya sampean baca Pak, walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hada wa kun zakunil sebuti sing sering Allah wal baitu ya'lafuna nahnu jiron betul sederhana itu na'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Jadi orang-orang dulu itu usul sampean tak maknani ya kok nak joget ben tertib kan. Nak jatuh terus ketune dibanting bareng. Na'rifu kenal kita al-Batha ing tanah Batha. Tanah Batha itu tanah yang seputar Mekah yang sering diinjak Rasulullah. Itu orang darani Batha Mekah. Na'rifu kenal kita al-Batha ing tanah Batha. Wa ta'rifu lan yo kenal apa tanah Batha na ing kita. Itu orang dulu saking usulnya kita kenal tanah-tanah ini. Tanah-tanah itu pun kenal kita. Orang dulu itu usul semua, sehingga kalau sujud itu dia tahu betul bumi ini menangis ketika saya ada sujud. Nah sujud udah betah, perkara ini omongan di bumi, kok kau yang mau coplok sujud temu? Aku itu maknina wira betah. Mereka bumi ini berai ini wira betah. Dulu itu orang itu begitu asik dengan alam sampai na'riful batha wa ta'rifuna wasofa wal baitu ya'lafuna. Alifah maknanya akrab. Wasofa gunung sofa ya kenal lagu, wal baitu te baitu ya lagu iku kenal akrab apa baitu anak kita. Dulu orang itu usul semua. Na'riful fatha wa ta'rifuna wasofa wal baitu ya lafuna walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hadza wa kun wa kun. Terus walana khairul iku ora kuwe kene iku ora samelo-melo. Mergo iku khusus habae walana khairul anami abu. Kita punya bapak terbaik. Jelas ora kowe mergo ora wis maca iku wis lon-lon wae perkarane dadi. Wong kowe ora paham buanter. Iku ya sing maca iku kudu Habib Anis, Habib Alwi sing surya-surya Nabi walana khairul anami abu wa aliyul murtado hasan. Mulana Habib oleh maca wa ilas sibtoini nantasibu nasabam ma fi. Jadi wa ila sibto ini lan maring Hasan Husain nantasibu berintisab kita. Nah kowe maca iku lha kok maca iku anu. Tapi ora usah mbok imani wong kowe ora melok-melok. Mulane napa nek ana maulid teng Solo nek kowe ora ono udur ya teko. Mergo sing maca iku bener. Mesti sing maca Habib terus muni wa ila sibto ini nan tasibu. Lah nek sing maca kowe oleh maknane piye? Wa ila sibto ini lan maring Hasan Husain. Misale sing ngomong rugen paham. Ikan barokah ra paham wong ra protes. Jadi barokah ra paham wong jajal misale dimaknani kowe maknane ya Mustofa ke maknane. Wa ila sibto ini lan maring Sayyid Hasan Husain nantasibu intisab sapa kita. Dadi nasab kita tok Hasan Husain. Mosok kan. Mesti wong irunge kok ngono. Wa ila sibtaini nantasibu nasabam ma fihi min takhoni. Tapi dalam tradisi ulama itu boleh. Tentu yang intisabnya para habaib, intisab nasab dan intisab ilmu. Kalau kita hanya intisab ilmu, enak dua ilmu. Nah orang yang intisab akhwat. Karena Nabi zaman ngendikan itu memang dua kali kullu nasabin wasababin mungqatiun yaumal qiyamah illa nasabi wasabab. Tentu yang nasab asli ya para habaib, lah para kiai, para itu nasab sebab. Nasab sebab adalah ulama warasatul anbiya. Jika nasab itu ada nasab gen, ada nasab. Tentu yang sempurna ya yang dua-duanya kayak Sayyid Muhammad, Habib Zain, yo alim, yo habib. Jadi kan dapat dua. Wah itu sebuah terlarang apa-apa menikwa ilah sibtoy nantasibu. Paham ya? Jadi nanti bahan pas kulon. Serasa banter-banter.
Utawa yo banter tapi ra ro maknane. Iku oleh perkarane. Kok nak ro maknane terus piye? Wa ilas sibtoi inantasibu nasabam ma fihi min. Nah, misalnya walana khairul anami abdu. Walana lan iku kedue kita khairul anami utawi apik-apike manusa. Ya iku abun sing dadi bapak. Mulai riyen rata-rata niku. Tapi kita pun karena umatnya Nabi ya diaku bagian saka Nabi tapi liwat sebab iso ilmu, iso perilaku, iso uswatun napa. Ini penting kalau dengan tradisi seperti itu, kita tidak akan mengatakan Nabi itu meninggal. Begitu kita masih bilang Assalamu alayka ya Rasulullah, Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saiki wong iku wis ora eling ngene iki ra eling. Salat muni alayka ya tenang wis. Kulo kadang yo janggal. Salate akeh kuwe kok khusyuk aku. Perkarane iku waras. Mulane salate ulama pisan, nek salat tembeng 1000 iku mbok apik endi? Ya apik kuwe wong akeh. Tapi dibiji akeh ngono, ora kok bener dibiji. Tapi nek ke salat nganggo tradisine ulama, ngene kuwi ora tenan assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ini penting kalau aturaken. Karena Nabi berkali-kali ngendikan zaman Syekh Sugeng ada sahabat khawatir kalau suatu saat Nabi pergi. Maksudnya pergi meninggalkan sahabat. Jawab Nabi itu ya ringan ya dan asik jawaban beliau. Kalau apal tadi, pakai riwayat yang gampang saja. Kamu jangan khawatir kalau suatu saat saya meninggal, malah enak. Kok sakit ya Rasulullah? Iya, mergo aku malah sejajar pangeran. Terus Nabi ngendikan, ini kalau riwayat Nabil makna sing gampang. Hayati khairul lakum, wa mamati ya khairun lakum. Ada kiai yang membaca wa wafati khairul lakum. Aku nak urip, iku yo apik kanggo kowe. Nah aku mati, yo apik kanggo kowe. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nah aku jek urip, berarti saya bisa mentradisikan sekian sunnah, sekian perilaku yang baik. Kamu bisa mencontoh. Wa amma mamati. Dan aku wis mati, aku jejer pangeran. Ketika aku jejer pangeran, kowe iku tu'raduna alayya. Kamu itu amal-amal kamu itu diperlihatkan ke saya. Ketika saya menemukan perilaku kamu itu baik, maka afa ahmadu wa muji Allah. Dan ketika saya menemukan perilaku kamu itu jelek, saya akan memintakan ampun sama Allah. Lalu kayak juga gede, nak ulama kok jarang istighfar, asal ulama waras. Mergo kita itu wis diistighfari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan iku luwih mandi timbang istighfar. Mergo Nabi kena khitab wastaghfir lidzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad kena istighfar yo jalukno sepuro kabeh umat. Lan kula suwun sampeyan istighfar yo ora usah tenanan, maksudnya yo biasa wae. Mergo maksudnya biasa ngene lho, Kang, kowe aja terlalu terus nangis nyongko istighfar paling mandi ku sombong, kowe ora ngarep mandi. Maksudnya iku hadir astagfirullahaladzim merasa dosa, tapi ora usah berlebihan. Mergo wis ngalap cukup mbek istighfare Kanjeng. Nah. Cara kula. Mbok nek cara sampeyan kok ngrasa paling bener wangisan istighfar. Kaya aku ora tau di istighfarno. Kanjeng Nabi. Ya ampun aku sombong ngono ora roh, tapi nek aku madhep kula ya. Amarun berarti madhep. Paham nggih. Urusan sombong, kan? Urusan rasa. Betapa kita ini masih dipandu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho kula nggih istighfar sering nangis, Kang, tapi kon tenanan tumpulan mboten saged. Ora krana apa-apa. Mergo kula nu hadir ya Allah, betapa jenengan rahman, ngutus nabi yang paling jenengan sayang. Dan nabi itu engkau suruh istighfar, dan istighfar nabi pasti engkau terima. Matur nuwun Gusti. Kula nambahi sithik mawon. Wis istighfar sithik. Wis mandi dadi kula nambahi apa? Sithik. Wis jelas ayat idza jaa nasrullahi wal fathu terus waraitan nas yadkhuluna fi dinil badr fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ayat wastaghfir lidzambika walil mu'minina. Lah iku ngendikane Nabi, malah ku nak wis mati parek pangeran. Engko nak kowe salah tak lihat, tak delok, nak kowe salah tak jalukno istighfar.
Jadi kalau tenanan nih, maksudnya orang tenanan ya tenanan, tapi ora usah ngotot koyo kowe iku mandiri. Duwe amal sing jenenge istighfar sing dadekno Allah nampa. Istighfar kita ditampa kuwi mergo wis diistighfarno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu yakin ainul. Terus kowe pantes-pantese nambahi. Paham ya? Nambahi ora usah akeh nambahi kok. Wis kudu yakin. Karena kita masih di dalam malah wa maka nawahu li wa'dzibahu wa anta. Nah sekarang kalau hakikate Nabi itu tidak pernah hilang berarti masih selalu wa anta napa fihi. Makanya Nabi sekarang tidak ada mau cara zahir hakikate tetap ada dan mandu kita. Berarti kita hakikatnya sekarang pun masih punya dua aman, ditungguin Nabi dan kita masih mau napa istighfar. Pun iki suwun sangat nyalano ulama sing rapatil istighfar. Jangan-jangan itu saking yakine mbek istighfare Kanjeng jugeman di tradisi suudzon mbek ulama. Ya saya. Sehingga andaikan kamu jadi Nabi Adam, setiap melihat tanah maka kamu akan bersaksi, ini ya saya. Kalau saya bisa berpikir, bisa sakit, bisa ngeluh, ini juga bisa sakit, bisa ngeluh karena materinya. Dengan demikian kamu tidak akan janggal ketika Rasulullah misalnya ngendikan tempat sujudnya Bani Adam akan menangis saat Bani Adam mati. Kenapa? Dia kangen akan sujudnya Bani Adam itu. Tidak ada orang mukmin yang meninggal kecuali bumi tempat dia bersujud nangis. Mergo kangen ora dinggo. Makanya ukuran wong elek mati iku sing gak ditangisi bumi. Wis disebut Allah fama bakat alaihimus sama wal ardu wa ma kanu munzur. Wong elek iku wong sing ketika mati iku ora ditangisi langit, ora ditangisi. Saiki cek wae pas ke mati ku ana bumi denginging ta ora. Ternyata keplok. Lah wis. Mulane kula tetep krasa sing mati wali ta ora iku krasa. Mergo ngerti reaksi bumi sekelilingi. Kok ketake keplok salamat. Nah kowe ora tau krasa ngono iku. Innalillahi wa inna ilaihi. Jadi kita harus parah, iman kita harus parah. Padahal iman seperti itu mudah sekali. Mudahnya adalah kalau Nabi Adam diciptakan dari tanah, tentu materi tanah sama dengan materi kita. Kalau kita bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria, tanah pun bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria. Karena sama-sama makhluk yang saat kita bisa gembira karena didesain Allah, bumi pun saat dikatakan Allah bisa nangis ya karena didesain Allah. Makanya bumi disifati menangis dan tidak menangis. Itu disebut dengan ayat fama bakat mongko ora nangis alaihi mengatasi para wong elek apa as-sama wal. Waliane piye kalau kita mati maka bumi akan menangis. Yo kelas-kelasan akhirnya nak sing mati kowe nangis nangis dulu. Nah aku suwi yo kok dicek yen suwindi, kok sampeyan nang akhirat cocokan. Suwindi Gus bumi jenengan kula nangis. Jebule suwi kowe ya ora roh ben iso wae. Gusti sabar melarat pun ngono taune jenengan pendhet. Itu disebut paham ya, terus kula suwun wong iku latihan iman kaya zaman umpama ke dadi nabi. Mulane kita niku sampeyan dadi bodho ning ngarepe pangeran aja sampe kowe bodho nganti ning ngarepe pangeran. Ini ku hatta idza maja'uha syahida alaihim samruhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya amal. Terus wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Ini kan ketok. Ketika kita misalnya pernah zina, pernah maling, pernah sodomi atau pernah tadi LGBT, Bang. Ini semua fisik kita yang dulu menikmati saat kita maksiat itu semuanya jadi saksi. Ketika semuanya jadi saksi yang merugikan kita, kita protes. Lima syahidtum alaina. Kenapa kamu bersaksi yang merugikan kita? Karena kalau dalam nahwu itu ala itu merugikan, kalau li itu menguntungkan. Makanya kalau dalam bahasa Quran cukup laha maka sabat, wa alaiha maka sabat. Kalau laha berarti yang menguntungkan, berarti dia punya perilaku positif. Kalau wa alaiha berarti perilakunya negatif. Makanya kalau lima syahidtum alaina berarti kesaksian yang merugikan. Kalau yang menguntungkan kan redaksinya lima syahidtum lana. Paham ya? Pun iku paham ya. Wis mbok paham ora wong nyenengno guru iku sunat. Bodoni dosa. Tapi nek kowe muni ra paham jujur iku sunat. Nyusahno guru dosa. Yang kok dihitung dhewe. Terus jawab tanah, jawab fisik kita. Qalu
antaqana wahul ladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah. Kowe kok janggal aku iso omong. Kowe iso omong ya mergo di antaqana, mergo diparingi iso. Padha bumi iso omong ya mergo Allah maringi iso omong. Kaya Nabi Adam iso omong ya mergo diparingi Allah iso omong. Terus bedane apa kowe mbek tanah mbek. Makanya wong wali tenan, usul tenan. Apa maksiat ya isin mbek wit ambek bumi mbek suket. Nak waras lho. Problemnya kan sudah tidak pati waras. Lah itu sing akhirnya masalah. Tapi ini semua nanti jadi saksi. Paling enggak ini ngilangi janggalem ketika Allah nyifati bumi iso dadi napa sek. Mulane nak salat iku kesunatan pindah-pindah. Kowe aja kaya wong-wong khusyuk sing ora tau ngaji. Salat men saf awal lae seksine tunggal. Mulane salat saf awal, sosani 3, seksine akeh. Pak Mustafa enggak aku seksine akeh kula nate teng Jakarta, teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Medina. Cara Ka'bah tak Mustafa tau salat Ka'bah, mboten nate roh. Nah kula bah tau salat, nate kula sering roh bolak-balik. Mulane kira tau yo salat temu ning desa malah. Mulane jari ulama-ulama kesunatane salat ku pindah-pindah ben seksine. Misalnya terpaksa kowe seneng saf awal ya saf awal lor, bariku kidul, bariku tengah. Pokoknya pindah. Ben seksine banyak. Tapi ora terus biasa saf awal lae, kok sampean kluyar pindah. Mergo nak saf awal kan sitok tapi mantep. Tapi tetap jago ulama jangan tentang iso iku napa? Tidak. Tapi sementing sampean ngerti gitu. Terus kula suwun sangat nak sampean kepengin tambah seneng ning Kanjeng Nabi. Iku sering maca tiba berjanji simtut dikro. Karena napa gitu? Di situ itu ada beberapa kalimat yang kelihatan sekali itu ada dialek. Ya ada dialek. Misalnya tiba ngelam Kanjeng Nabi kila huwa Adam loh. Kila qala Adamu bihi uniluhu a'lal marati. Terus ditakoni kila huwa Ibrahim. Qala Ibrahimu taqumu bi hujjatu ala badil asnami wal kawakib. Kila huwa Nuh qala Nuhun bi yanju minal. Nah manane ngeten ya. Nah, teman-teman biasanya macam apa? Tiba orang berjanji. Sudah tahu nih bro. Kalau akhir-akhir ini mulai sinau simtut dulu. Nah dulu kan kitab anyar. Karena nembe rasanya saya tahu kan baik Habib Anis bin Alwi bin Ali. Kalau semua kitab madai ini juga ada kata maksudnya kata. Jadi kalau sinau nih. Berarti kalau raiso nyanyi, kalau seneng nak nyanyi rugen, jadi seneng maksudnya nyanyi rotok jadab kan seru. Kalau nangis mergo paham. Ini nangis mergo napa? Jadab atau toroban. Ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, saya ulang lagi, ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, itu mereka bilang, "Kila huwa Adam." Apa itu Adam ya Allah? Sekolah jawab sapa Allah Taala, "Adamu bihi uniluhu a'lal." Ora iku Adam, ya gara-gara nur iku Adam tak kei uniluhu a'lal maroti tak kasih derajat tertinggi. Nah malaikat itu ya lucu, wes salah ya jawab ya. Wes jawab Adam kan keliru. Nah ngoten Ibrahim, ora jare pangeran, dawuh pangeran ora qala, dawuh sapa Ibrahimu bihi takum hujjatu ala ubadil asnami. Ora Ibrahim gara-gara Nur Muhammad itu dadi selamat, dadi pinter, iso ngalahno debat, ngalahno para penyembah napa? Malaikat e ngoten wis salah pun gitu aja. Ya ora ngoten Musa, ora Musa itu dibluri. Ya nek ngoten Isa, ya ora Isa. Jadi jawab keliru bulan balen niku ya ana sanate. Dadi wis keliru bolak-balik tetep apa? Jawab. Akhirnya saya terakhir kok. Qila faman hadzal habibul ladzi albastahu kullatal waqar wa tawajjatahu bi tijanil mahabbati balik. Mon sakniki nyerak kula tangklet sinten to niku. Nah, Allah jawab iku Muhammad bin Abd. Qala gua nabiyyun istasartuhu min nu'ayni yamutu abuhu wa yakfuluhu amru syak. Niku sing mati bapake terus ditanggung napa? Bapake terus ditanggung napa? Pamane. Niki penting kula aturaken sehingga kalau sampean punya tradisi seperti ini, ya wong misalnya sampean mikir mawon sing gampang-gampang. Wong darani mati mergo jasate ditinggal. Berarti kuncinya mati karena jasad ditinggal. Lalu Anda harus berpikir, lalu roh sendiri itu mati apa enggak? Enggak kan?
Yang mati biasa. Ya sudah. Nah, mulane kira usah janggal nak orang mati syahid disebut orang oleh diarani napa mati. Nah, tentu Rasulullah itu sayyidus syuhada. Mulane umat ini ditunggoni Nabi sampai ila yaumil kiamat. Mulane ora ono siksa. Ora soal ono masalah kadang wong kena gempa bumi, kadang kena longsor. Itu mau 0,0 sekian persen. Ya wis biasa. Jenenge riyen nak jenenge siksa ora ngono seru kan bumi diwalik kaum Sodom. Terus nopo, ya pokoknya seru. Saat ini kan buatan pati seru. Yang seru kan berita nih. Jadi saat ini orang pati seru. Yang seru itu apa? Aslinya orang apa? Pokoknya Jakarta itu dikepung. Pendukung Ahok itu jarang Jakarta ya orang apa? Biasa. Saat ini seru beritaan nih. Orang kok nopo? Orang kok nopo? Fakta nih. Ya biasa. Jadi paham ya. Jadi wong itu kudu beda no. Wah, kalau suwun dan mahabbah kita dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau ijazai paling enggak redaksi yang diajarkan ke kita itu banyak assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Semuanya pakai alaika. Sama kalau sampean baca Quran masih kul katakan kamu Muhammad, kul katakan kamu. Kamu itu artinya hadir apa waib. Terus kalau suwun waib dilatih. Kalau nak sampean berlatih begitu, Allah nggak akan nyiksa kita, setidaknya hati kita. Karena mungkin Allah nyiksa hati, di situ ada Quran. Ya sama, Allah akan nyiksa hati, di situ ada mahabbatu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Misalnya ngeten wonten hadis, la yu'adzibu wa qalban wa al-Qur'ana. Allah ora bakal nyiksa hati, sing ning jerone iku ana napa? Quran. Mergo Quran iku kalamu. Ya Quran napa? Sama nanti cari di tafsir Ibnu Katsir di Fadhailnya surat Tabarok. Quran itu kalamu itu qadim, kalamu itu sakral. Saiki wong ngidai mushaf, ngidai Quran iku murtad apa kafir? Wes saya jawab sitok-sitok. Termasuk murtad adalah wong ngidai Quran niat istihza. Bos yakin ya? Oh, yakin. Oh. Saiki malaikat itu ya kena konstitusi, kena aturan hukum. Ndekne ora oleh nglecehno Quran. Malaikat kok ngidai Quran ya murtad. Pemene nyadui Quran ya murtad. Kok istihza ning kalam mu. Napa istihza? Rumono ya. Hukum kok tenang, maksudnya kowe ngamai ngono. Nah, tenane hukum iki mesti tenane tak jamin. Saiki terus kowe hafal surat Tabarok. Tenggene riwayat mau Tabarok tok, ora 30 juz Tabarok tok. Wongnya wedi ke pol sing apal surat Tabarok. Bareng neng kuburan kan ketemu mungkar nakir. Mungkar nakir kena aturan siapapun sing bedik gebuki. Prosedur no. Bareng tiang niku badhe digebuki jaat suratul mulk surat napa? Tabarok. Tuhaju ana sing ngresasana tujadi dulu. Didang-dang. Menjelma dadi makhluk. Padahal kalamu ada makhluk tentu. Mungkar nakir, kowe oleh merasa sopan. Aku iki kalamu, kowe nak gebuki wong iki kena aku. Kowe wani gebuki aku. Aku yo ora wani, kowe kalamu. Lha ora wani yo gebuki. Nak gebuki murtad kan? Wong kok gebuki Quran. Nah, ini mungkar nakir jawab. Tapi aku kena tugas nak ono beli kok kowe kon nutuki. Lah yo masalahnya aku ning jero atine nek kowe gebuki wong iku kena aku kalamu, kowe wani gebuki. Yo ora wani. Bantah-bantah. Mulane iki kudu hafal surat Tabarok, terus aja lali nganti mati. Kadek lali ditesik mung karena kira jajal waca. Jebule bulet. Tabaroka biadi. Jibril kandang gebuki kowe. Quranku kok mau karang piye. Lah dirubah-rubah berarti di walhasil akhirnya karena perdebatan ini panjang, sesuai malaikat mendingin. Ya ngene-ngene, tahakamna ilallah. Sudah kita tanya Tuhan. Hasil akhirnya malaikat sama kalam Allah tadi sowan. Karena malaikat tadi juga prosedural kalau nak ana wong fasik kon gebuki. Tapi dia kena aturan nak gebuki Quran itu fasik, murtad. Wah masalah lah. Akhirnya sowan pangeran Gusti. Malaikat niki niku mboten sopan ndek kalam muka. Wong wonten kula kabeh gebuki tiyang niku.
nak pancen kula mboten diregani kalian jenengan reso nyafaati tiyang niki. Orang yang saya ada di situ. Famhu anni min kitabik. Saya lebih baik gak termasuk sangka Quran. Wis ra Quran-Quranan. Terus saya pengen aku kok ngancam aku. Ya wis akto itu kan. Wis kowe tak wong iku tak kekno kowe, ora tak kekno mungkar nakir. Akhirnya mungkar nakir, ya sudah itu milik kamu, agak melo-melo. Ditinggal mungkar nakir. Terus dijak ning swarga. Nah, jadi hajane andekan, ya itu logikanya gampang. Kalau orang ngidai Quran, nyadui Quran murtad, terus kamu membawa Quran ketemu mungkar nakir, dan Quran menjadi di hati kamu, sistem tubuh kamu semuanya Qurani. Tentu malaikat mungkar nakir rawani gitu sih. Masalah, nak wong ditebir elek, itu lali sih. Mulane gede-gede ini dosa, aja ini gede-gede ini kerugian, wong ngapal Quran terus. Lari, sajane kena gua andalan ngadepi mungkar nakir jebule. Itu masalah. Biasa semaan lah itu sebenarnya bisa apal ora pas ngadepi situ. Ngadepi situ. Mungkar nakir. Mulane cukup mana apalan Quran lali. Carane sering semaan apa ayu nah ora ya terus dhewe atau kok ora apa ayu semaan terus gak napa. Sebenarnya dites. Krok. Lho iki nek dites mungkar nakir kula bayangno cek wani lah. Sampeyan dites pangeran. Semuni lanyala-nyala dites. Iqra wa rabbi wa rabbi. Jadi sampeyan Allah nak ketemu ngapal Quran waca Iqra wa rabbi wa rabbi. Fa inna manzilataka fi akhir suratin. Kowe maca sing tartil terus kowe kok milih derajat ning swarga sesuai akhir ayat sing mbok waca. Dikon milih. Jadi misalnya Mustafa apale innal ladzina amanu wa amilus solihati terus piye mesti terusno. Ora hafal ya. Sale jaza umma intarabim jannatun apa? Adem dia kudu mandeg. Iku nak pancen kendala iso mandeg ning swarga adem. Tapi nak kalau Allah ta'alamu na ilmal yakin hatarumunal jahim itu kok. Ya jahim ya. Jadi sebenarnya itu gampang pengiran itu selalah ngono lawang nasi pelek wis. Wis. Iku pangeran. Jadi mulane kula nu seneng mbek hukum fikih. Mergo beten tentang Islam. Hukum sing mirip kados kejadian teng akhirat kados hukum fikih. Yaitu tadi, kalau Quran mushaf dunia diinjek-injek itu haram. Tentu malaikat kena konstitusi haram menginjek-injek. Nah, tentu akan haram menginjek-injek orang yang membawa apa? Padahal Quran ini sudah menyatu di hatinya. Nanti disebut Inna Allaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa'al Qur'an. Allah bakal nyiksa ati sing ning ati iku nyimpen apa? Quran. Lan kula suwun masa sing ra apal Quran lha wis minimal apal kulhu tabarok. Apa nih? Yasin. Terus nasi rondo kedunyan waqiah ngene. Waqiah. Nomor Fatihah ya. Kok nganti lali aku ya iki. Niku pinter ki ya Kang. Fatihah no. Ya siku ya cukup. Iku cukup lah. Nggo nglawan mungkar nangkir wis apa? Kok iki salah surat paling apik malah lali. Sampeyan paling madzhab kalau sudah mendapat yang terbaik ngapain yang lain? Akhirnya hafal liyane, Bang. Curang ya. Malaikat itu akeh kan. Misalnya mungkar nakir takluk Fatihah liyan nak 30 juz ora senjata malaikat jenis piye wae kan. Oke lah. Sangune akeh to. Tapi tenang keyakinan kula. Kula niku seneng mbek hukum fikih. Perkarane logika yang terbangun itu mirip. Yaitu tadi kalau mushaf diinjek-injek itu haram atau sampai murtad. Kemudian kita hafal Quran mungkar nakir kok ngebuki kita. Kan lucu kan. Malaikat ora tau ngaji, ngono ngapal Quran kok digebuki kan. Oh, kena konstitusi Fatul Mu'in kan masalah. Dan itu ternyata nyata. Kalau taslim tenan ketika baca di Ibnu Katsir itu. Kowe nak gebuki aku, kena aku. Padahal aku kalamu jare surat Tabarok. Terus jare malaikat, masalahnya wong sing nggo kowe iku wong tukang maksiat. Aku kudu gebuki. Quran entah wae saya ku ning jero tetep kena. Kowe tetep nglawan pangeran gebuki. Akhirnya rawani tenan. Bareng ketemu pangeran terus wae wis pek kowe wong iki. Pek terus dikawal ngantos mlebu swarga. Malaikate mirip.
Jadi orang kok kalah, pokoknya miring. Sama rasa menang. Kok dendam malah digulain repot. Apa rasa menang pokoknya ditinggal ngono wae. Mau golek pasal liya malah repot. Tapi kalau niku yakin eling-eling wa maka nawahu li wa'adzibahum wa anta fihim. Allah orang nyiksa kowe kalau kamu Muhammad ada di antara mereka. Tentu kita ingin di hati kita ada Quran, ada Muhammad, ada mahabbatur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kalau suwun gitu terus saking mahabbah kayak beliau setiap hari napa? Bila kita ekspresikan assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walama anjatan swangsane teko sapa rusuluna pira-pira utusan kita teko luton ing Nabi Lut. Mau kan diskusi dengan Nabi Ibrahim bahwa kita ini mau menyiksa kaum Nabi Lut. Wes pokoknya berdiskusi macam-macam terus saiki gentenan teko tenan ing Nabi Lut. Si A mongko digawe susah sapa Nabi Lut bihim sebab kedatane malaikat. Manane hazana bisa babihim. Tegese susah sapa Nabi Lut bisa babihim sebab tekane para malaikat. Wadha lan dadi rupek sapa Nabi Lut bihim sebab anane para malaikat apane teran apane dadane. Sodron tegese dadane. Dadi Nabi Lut dia tamu ora kok tambah seneng tambah sumpek mergo tamune ganteng-ganteng. Kuwatir digrebek dipaksa melakukan perbuatan sodomi. Malaikat padha dene. Dadi malaikat yo seneng gampang. Wis karuan kaum Nabi Lut seneng wong ganteng. Dene macak wong apa? Ganteng. Mulane jaraki yo ana sanate. Dadi jaraki yo ana napa? Sanate. Dadi mulane wong ojo rupek ilmu. Dadi jarak yo ana napa? Ana sanate. Li annahum krana sak temene para malaikat hisanul wujuhi ku ganteng-ganteng raine fi surati atyafin ing dalam gambaran tamu. Dadi bebo tamu tapi ganteng. Biasanya nak nota ganteng dipaksa melakukan hubungan sodomi. Terus malaikat sing ngerti ngono malah macakno. Ternyata malaikat yo ahli strategi, yo politik. Mergo nak macak ganteng iku kaum Nabi Lut terus berebut ape nyentuh. Ape dijak sodomi. Akhirnya tertarik ape teko. Nah, tertarik teko kan gampang jaringe. Lah nek dekne kaca elek terus kumisen elek kan ora ono sing teko. Jadi wis dipikir ngono. Padahal ora tau sekolah politik tapi wis pinter lho jenenge malaikat ya pinter. Bareng dekne ganteng, kaumnya terkonsentrasi di situ. Mergo kepengin berbuat mesum mbek sinten? Malaikat. Bareng terkonsentrasi di situ kan nyiksane kan gampang. Malike kan fokus terus kena. Lah nek orang ganteng kan tetep ning omah masing-masing. Kan nyekeli sitok-sitok kan repot. Iku pintere malaikat. Jadi yo kabeh iku ana ilmune. Mane ngaji ben roh napa? Ben roh napa? Ilmu. Li annahum pokoknya ngeten nggih kula warai Quran nggih. Mbok sampean kudu yakin dalam konteks ini saya benar. Mulane sering salah lah kula nak masalah Quran itu fanatik ya. Pangeranmu nak gawe perkara sawangane salah lah itu tetep bener. Kayak ini kan malaikat itu wis ngerti nak kaum Nabi Lut senengane sodomi. Tapi malaikat malah macak nopo? Ganteng. Karena dengan macak ganteng mereka akan datang semua. Nah, pas datang semua itu kalau mau mengadab, kalau mau menyiksa contoh paling gampang Nabi sinten sing terkenal minggat nih. Nabi sinten? Yunus ya. Pokoknya Qur'ane muni abaqo terjemahane minggat, abaqo terjemah tindak ya aneh. Wong redaksine Quran is abaqo ilal fulkil masyhun. Delok ning kamus, abaqo itu tindakan apa minggat? Is abaqo ilal fulkil masyhun. Fasahama fakana minal mutahadin. Faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Terus itu ayatnya falaula annahu kana minal musabbihin lala fi batnihi ila yaumi yub. Sampeyan saiki tak bedheki. Nah, kersane pangeran mesti apik. Nabi Yunus iku wis ngancam kaume, kowe nek ra iman iku disiksa. Mesti disiksa. Ukurane kapan Yunus? Ukurane 3 dina, maksimal 3 dina. Anggere kowe ra iman mesti disiksa. Hari setelah beliau memperingatkan begitu, ternyata kaumnya tetap maksiat, tetap kurang ajar. Hari kedua itu tetap kurang ajar. Bareng hari ketiga, Nabi Lut ora diutus minggat, ora diutus hijrah, ora bahasa halus ora diutus tindak. Takwati terus minggat. Lucunya pangeran, lucu dalam hukum akal ya. Tentu pangeran kabeh ana hikmah. Minggate Nabi Yunus itu disalahno. Nabi ra dikongkon lunga kok. Lunga.
Nabi ora oleh minggat, ora oleh mutu. Masih Nabi Muhammad dikepung koyo ngono oleh kafir Quraisy rawani hijrah. Nah ora diperintah Gusti Allah. Bondo ngono. Walhasil akhirnya Nabi Lut itu minggat. Terus ana redaksine Quran ngono kok minggat. Agak ben sopan muni tindakan, tapi redaksine apa kok redaksine minggat. Bareng minggat numpak perahu tanpa arah tengah laut ana gelombang. Terus mereka duwe mitos, duwe keyakinan. Nak perahu ape kerem iku perkarane ana sing minggat. Pasaham diundi. Mergo muatane kudu ilang sitok nak ben ringan. Diundi pertama metu Nabi Yunus. Karena mereka orang terhormat. Ampun jenengan diundi meneh nak ana sing metu ruhe. Diundi meneh tetep nang. Nak ana sing metu Mustafa ayo metu meneh Nabi Yunus. Akhirnya ya sudah fasaham dia kalah undian terus dia turun sendiri kemana? Karena dianggap dolim oleh Allah. Diuntal liwat. Pokoknya cara kiai kuno darani wak nun. Saiki wong muni wak paus macam-macam. Sing jelas gak teri lara sedeng. Pokoke penting ngono. Aneh-aneh ono muni wak paus ono muni. Nah, iki rumono gak unike pangeran. Bareng hari ketiga kaum Nabi Yunus ternyata nginceng omahe Nabi Yunus. Oleh nginceng ini. Bareng diinceng Nabi Yunus gak ono. Mergo pikirane kaum Nabi Yunus sing bodoni ta ora, nak ape ana siksa. Nak pancen ana siksa tenan mesti dekne wis minggat. Mosok ape nek siksa kok tengok-tengok ning omah. Diinceng gak ono tenan Nabi Yunus. Wah, berarti tenan ape ana siksa. Akhire tobat kabeh sak kampung. Jadi pangeran ada rencana minggatin Nabi Yunus disalahno. Tapi umpama ora minggat malah fatal perkarane. Jare apa ana siksa kok turu kemulan kan berarti iku pangeran. Jadi pangeran iku sunik. Paham ya? Lalu cukuman jagal pangeran. Tak balik meneh, minggatnya Nabi Yunus disalahno pangeran to. Disalahno. Bareng diinceng omahe ternyata Nabi Yunus niku ora wah tenan iki. Lah piye umpama dekne jek ning omah kita yakin Yunus sing bodho ni mosok ape ana adab kok ditantang tengok-tengok. Akhir iman kabeh. Barang iman kabeh Nabi Yunus berjuntal liwat karena dia orang soleh kan maca tasbih kan falaula annahu kana minal musabbihin dia maca tasbih masyhur fana ada fi dzulumati alla ilaha illa anta subhanaka ini kuntum nadzalimin wala kula suwun yen nak kepengin parek pangeran nak iso khitab nganggo khitab mergo wong nak ngrasa parek iku nyebute engkau ora kok dia tapi napa engkau melane la ilaha illa anta ora illa gua tapi illa anta karena merasa dekat. Ya Allah tidak ada Tuhan kecuali engkau. Engkau itu kan mukhatabah berarti dekat. Paham ya? Mulane istighfar udah astagfirullah kadang-kadang astaghfiruka wa atubu ilaih. Jadi wong yo tapi kowe aja terus sok pinter terus muni astaghfiruka terus tapi mek angop. Ya aneh wong ngrasa hadire apa kok muni apa? Angop. Iku sing biasa wae. Walhasil akhirnya Nabi Yunus itu maca tasbih. Terus malaikat tuh karena enggak Allah ya rapati roh. Dari malaikat usul pengiran ini, ya Allah, saya ini dengar suara yang sering kita kenal. Saya dengar tapi nggak tahu itu suara siapa. Tapi saya kenal. Malaikat itu bukan pengiran. Terus dari pengiran, dewi pengiran, iku kawulaku soleh jenenge Yunus. Dekne minggat tanpa tak kongkon tak hukum diuntal iwak. Tapi berhubung dekne kekasihku, aku wis ngomong ning iwak, wis nitahno ning iwak ora oleh mangan dekne. Barang dekne tobat fanada fi dzulumati alla ilaha illa anta subhanak iwak iku mau dadi masjid. Jadi dekne perasaan dekne ning jero masjid terus salat terus pokoke terus damai wiridan salat terus. Walhasil singkat cerita akhirnya dilepeh. Panu bidabil araq wa huwa masmum fajtaba rabbuhu disebutinu wala takun kasahibil khud idnada wa huwa maksum laula antadarokahu ni'matum mirabbi lalu bidabil araq terus lepas dilepeh pas ning darat bareng wis ning darat sehat dene bareng Mas Bayu sehat walhasil sehat dene rawani mulai perkarane krungu kabar nek kaume ora disiksa. Di situ ada aturan wong sing terbukti bohong kudu dihukum mati. Dadi rawani mulai. Mergo terbukti kaum iku ora disiksa. Padahal ora disiksane kaum iku mergo kaum iku tobat.
Di sana ono HP, kan iso terus HP lah. Gimana kabar orang sana? Apa masih menunggu saya? Ya ora ono ngene. Ora WA-an. Ya ora iso chattingan. Wes, akhirnya gak kali mulai. Tahu rindu, ya Allah kapan Nabi kita datang? Disebut falau lakanat qaryatun amanas fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Lamma amanu kasyafna anhum adzabal khizyi fil hayatid dunya wa matta'nahum ilahi. Dawe pangeran ana satu perumpamaan kampung sing paling indah. Iku asline kafir bareng iman. Kasyafna anhum adzabal khizyi. Jatah siksa diam. Akhirnya Nabi Yunus rawani mulai. Mergo dekne terbukti bodoh nih wong jare ana siksa dibule ra ono. Padahal ora ana siksa mergo mereka tobaté mergo nginjak Nabi Yunus ora ning omah. Piye iki jajal. Mulane ki dadi wong lanang nek wae minggat wae. Iso wae bare kowe minggat bojomu wedi kowe ternyata tenang. Nak tak amuki jebule ming. Andek kowe bareng ngamuk ternyata gak minggat ngertak tok. Jadi kadang minggat itu ya penting. Tapi salah satu Nabi Yunus, paham? Sing akibatnya baik. Jadi di barokati Nabi Yunus dongakno Gusti minggat sing berkah. Insyaallah digoleki ya, ngerti apa? Karena problem orang minggat itu hanya satu, nak gak digoleki iku isen. Wis minggat jebule. Oh, paling memalukan. Ya yo minggat kok bojo jebule gak. Oh isen, minggat terus digoleki isen. Isen ra kan? Oh isen. Iku pangeran. Ya dadi pangeran nak ngersakno barang iku tetep kabeh dadi. Mulane ulama ngendikan ngene. Umpama aku dadi Nabi Adam, ora trimo mangan wit khuldi sitok. Tak pangan kabeh lha apa mesti tok. Mergo aku ngerti barokah ning bumi nglahirno Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama Nabi Adam gak diusir, ya ora bakal nglahirno Nabi Muhammad, nglahirno afdhalul. Mulane jare ulama, umpama aku dadi Nabi Adam sing ditakdir nglahirno Sayyidul Khalqi tak ombe kabeh, tak untak kabeh. Ben tambah cepet diusire. Mergo pangeran nang ngersakno Allah wis gawe Nur Muhammad. Saiki Nur Muhammad ning swarga. Didesain Allah sok ben mimpin bumi. Umpama Nabi Adam ora salah iku terus piye? Apa utak-utak ning swarga. Akhire yo wis ono hikmahe pangeran. Mulane sebenarnya awak dhewe swarga iku kudune gampang karek balik. Dene kowe nyemplung ora dikongkon pangeran kok liwat. Pangeran wis sampeyan wa in minkum illa waridhu. Kowe iku kudune ngliwati neraka. Kon liwat kok ceblok. Gak ono perintah ceblok ora ono, mokon wa in minkum illa waridhu kana ala rabbika hatmam maqdiya. Sing mesti iku liwate ora kok ceblok. Kenapa sih Anda milih ceblok? Lah nek misale wote ku cilik jare luwih cilik timbang rambut. Sing ngongkon liwat wote iku sapa? Kan miber iso. Kan memang ngono. Soben ana umatku iku liwati neraka iku gak roh blas, mergo terbang. Terbange kaya kilat, slek to. Sehingga ketika takok iki lewat neraka ora, aku ora roh neraka mergo terbang. Artinya nek liwat iku masalah mergo cilik yo terbang. Mesine aja tunggal ngamal make. Nek mesin tunggal sekali error kan jeblok. Mesine misale poso, salat, zakat, husnul khuluq, sekian mesin dadi error sitok iku. Ijen apa? Iso terbang. Mana jawab Nabi Abu Bakar nanti tangklet. Ya Rasulullah yang di swarga ngangge pinten amal. Salat iso ngluwan swarga, zakat, husnul khuluq, rumah yatim ngene-ngene. Terus Abu Bakar, saya ingin punya sekian itu. Terus kali ini kamu akan punya sekian itu. Jadi cara teori teknologi itu mesinnya itu double watt. Sehingga nek ana error sitok. Lah kuwi mesin sitok kan mau sabar tok wah rawan. Rawan. Sabar tok kadang ngeluh iku koyo mesin tunggal sing ning Papua ono sekali error ya. Dieling-eling. Akhirnya walhasil Nabi Yunus niku rawani mulai. Sampai suatu saat ketemu tangga-tanggane ini dinteni terus mulai. Ternyata kaum iku mergo wis do tobat. Disebut falaula kana
qaryatun amanat mesti fanafa'aha imanuha illa qauma mbok yo ana kampung sing iman mesti ya dadi manfaat kaya kaum Nabi sinten lama amanu mesti kasyafna anhum adzabil khizi fil hayatid dunya lagi ge sami zahire malaikat itu kan yo salah wong masalah mereka seneng wong ganteng kok malah macak napa tapi gara-gara macak ganteng terkonsentrasi teng mriku akhirnya malaikatnya apa nyiksa kan iya, seneng efektif ini malaikat juga seneng kok efektif, seneng praktis agak ribet. Pada ketemu Nabi Ibrahim menisah nyelesaikan kaum Nabi Nabi. Jadi sak jalan buatan apa? Buatan ribet. Lalu orang kuno-kuno itu agar orang tanggane mati, wah biasanya orang menang, tapi ini wes kadung. Wah, orang itu buatan niku keliru, niku keliru. Wa alakalan keluarga siro ilam ro'ataka kecuali fakhofa alaihim kaumah. Fakhofa mongko kuwatir sapa Nabi Lut alaihim ing atase para tamu sing ganteng kaum mahu ing kaum Nabi Lut. Maksudnya wedi dijak sodomi atau dipaksa sodomi. Fa'alamu mongko padha ngertekno sapa malaikat dhewe ing Nabi Lut annahum satene para malaikat iku rusulu rabbih iku utusan pangeran Nabi Lut. Wa qalu lan padha ngucap sapa malaikat wa taqa bihim fir'an wa qalu la takhaf. Aja wedi sira. Wa qalu lan padha ngucap sapa dawuh sapa malaikat la takhaf aja wedi sira. Wa la tahzan lan ya aja susah sira. Inna satamne kita munajju ka iku sing nyelametno sira bitasdid wa takhfif wa ahlaka lan keluarga sira ilam ro'ataka kecuali bojo sira. Dadi mulane nek ana wong Islam pegatan kuwi ora usah kok nyek iki ana sanate sak Nabi Lut ke pegatan ben apa bojone. Mulane pokoke urip iku ngaji ben ro sing harmonis ya ana nabi harmonis iki kathah sing pegatan nggih. Wis pokoke urip iku ora usah dijero-jero wis biasa wae. Mulane kula niku seneng be ilmu. Ilmu itu yang paling menyediakan segalanya. Yang paling menyediakan apa? Segala. Mana ana wong saleh disono macam-macam konten-konten apa biasa. Dhisik Nabi Yusuf mbek Zulaikha ya meh temak rasido. Syaratnya pokoke penting ora rasido. Dadi wong iku wis sing apik ya ora lah sing tapi wis pokoke donya ngoten niku. Penting sampeyan niku seneng ilmu pun nang ngandel kula. Ilmu itu yang paling menyediakan apa? Segalanya. Mengenai jari Senawi Banten, bahkan orang yang pernah dikritik Quran dan menjadi asbabun nuzul banyak yang saat itu juga menjadi mukmin. Misalnya taruh saja gini, ada ayat yang dulu mengkritik Khalid bin Walid ketika masih kafir, tapi nantinya Khalid bin Walid akhirnya menjadi menjadi apa? Mukmin. Karena apa itu tadi? Quran itu mengkritik orang itu ya saat dengan keadaan kafir, tapi bisa saja suatu saat dia menjadi apa? Kodonya guru rubah. Nanti disebut pengiran apa? Laisalaka minal amri syai'un aw yatuka alaihim. Jadi kemungkinan dunia itu iso tetep ngono, iso wae to. Iso wae wong sing saiki mbok gedhingi kok ben mbok senengi. Sing saiki mbok senengi iso wae sok ben mbok gedhingi padha ora ro. Wis pokoke ora usah ngambil sikap di dunia itu, ora usah ngambil sikap sing serius. Wong semuanya itu tidak mesti karena kita ada yang mengendalikan. Mane gawe pangeran seperti asawwahu ayyaj ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah wa wallahu qadir. Iso wae wong sing mbok gedhingi suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa Nabi bencinya sama Wahsy? Karena qatilu Hamzah, dia adalah pembunuh Hamzah. Tapi Wahsy akhirnya iman. Dan dia bisa membunuh orang yang paling merugikan Islam karena dia bisa membunuh Musailamah al-Kadzdzab. Orang mesti. Lain nak gedeng wong yo aja pati tenanan, wis biasa wae. Nah, seneng tenanan lah ana sing mbok tenanan. Nah ora ya biasa wae. Biasa. Yang seneng yo modal. Paham ya? Dadi nek mbok tenanan yo tenanan, ora ya biasa wae. Iku Quran, terus Quran itu menyediakan segalanya. Ojo kok wong saiki nek sekupet ning wong koyo antipati. Wong Qur'ane nyebut asawwahu ayyaj'ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Iso wae Allah gawe kowe lan antarane wong sing mbok gedhi iki ataitum sing musuhan mbek kowe. Iso wae suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa dulu orang Indonesia benci sama Jepang? Saiki ku teknologi nek ora kok Jepang Indonesia ora percaya. Padahal gaweane wong sing dhisik merkosa mbah-mbahmu.
Kita kayak teknologi Arab Saudi ora percaya, kayak wong Islam Bandung ora percaya, kudu teknologi. Kayak apa bencinya nenek moyang kita dengan apa? Iso wae nak pangeran ngersane, wis diwolak-walik dunya itu bolak. Kayak apa dulu kita muji Amerika, kok sing ngebom Hiroshima Nagasaki sekutu. Saiki kowe gedhe. Wah, menuju Donald Trump sering ketemu Raja Fahd belajar Islam. Sing roh sapa? Padha ora roe. Wis biasa wae lho. Wae asal wae lho. Ayyat ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Kenapa demikian? Ya alasannya gampang. Wallahu qadir karena Allah kuat. Pas. Bojo sing mbok lem-lem jare sigari jiwa, duwe pegatan. Barang pegatan kono ya rabi men. Mulane kudu mbok lawan, kowe kudu rabi meneh. Dadi ben padha kerene napa? Kok ora payu rabi ke gak payu napa? Iku nek sampe. Ono nantok sing luwih ganteng kowe kudu entuk luwih. Ayo bojo kok ono entuk luwih ganteng, luwih makmur, kowe entuk luwih. Lah berarti kalah, cara perang wis kalah. Jadi pangeran ge nabi macam-macam. Ono nabi sing geger mbek bojone, kados Nabi Lut, Nabi Nuh. Ono nabi sing didukung bojone macam-macam. Mulane nek ono kiai ra didukung bojone iki wis ono sanate biasa wae. Ora dijero-jero. Wa ahlaka lan keluarga sira, ilam ro'ataka kecuali bojo sira. Kabeh nak slametno kowe sak keluargamu kecuali bojomu. Bojomu iku mbulet jare pangeran. Kanat ana sapa imro'atuka minal ghafirina setengah sange wong sing kena siksa. Wanusi balan tinasopno apa ahluka atau wanas bu ahlaka atau tenasopi lafat ahlaka iku atfun krono ataf ala mahalil kafi ngatasi mahalil kaf mergo kafi niku nasop. Inna saat temen kita iku munziluna inna saat temen ingsun apa munziluna iku bakal nuruna kabeh bitafif wa tasdid munaziluna munziluna ala ahliyatil qaryati ngatasi penduduk iki desa ingsun nuruna ritsan ing siksa ada bantu siksa minas samai sanging lain. Dimas bab perkara bil fi'li dikse kelan kelakuan alatikang kanu kang ana sapa wong akeh manane ahlul Korea yasukuna dadi fasik sapa wong akeh bi sebab nglakoni manane mereka saya siksa karena perilaku yang menjadikan mereka fasik. Ini ku perilaku sodom bisa bagi fiski sementara kelan sebab kefasikan mereka. Di sing dosa niku masalah seks niku kali iki. Zina ambek wong sing ora halal utawa melakukan zina mbek apa sejenis. Kalau kau taruh nalan teman-teman tinggal ingsun minha, maksudnya ojo sodomi tok masih lesbi, pokoknya sing sejenis. Cuma karena lelaki itu sing aktif, terus sing dibahas ke anu sing nawa aktif ke lanang. Kalau kau taruh nalan teman-teman tinggal ingsun minha sangi hadil Korea ayatan yang ayat bayinatan yang jelas, dohirotan yang jelas. Ia kang utawi ayat iku asal khorobi, iku sisa-sisa kerusakan kaum Sodom. Jadi mereka saya tinggali ayat, maknanya bekas-bekas nak bumi kuali iku ijek. Yang terkenal saat ini jari ini ngitung sirdan uli komen maring kaum ya itu akan gelem mikir sapa kaum ya tetep baru nanti sehingga gelem angen-angen sapa kaum.